winds are ever flowing through the fields of wildflowers. Let the peaceful freedom draw you in. Let it draw you in to the light where long lost love begins. Let love beckon you with open invitations, eagerly awaiting you. A world of imagination saving you a vacant room. While the angels reach out with the wind and draw you in to the sacred place where love begins. Let love beckon you. Underneath the sky, full of satellites, rivers running wild into the ocean. Dreams of catching flight, breaking paradigms. Only happens right in this very moment. Underneath the sky, full of satellites, rivers running wild into the ocean. Dreams of catching flight, breaking paradigms. Only happens right in this very moment. In the heart of every moment, there's a magic hour. Sindikek sawetawis nenggih sagung dumateng para rawuh kakung semua luhur trikadi kepatan pilih sasmita ingkang kula tapi saking pangarosane barikin sedaya para keluarga pangombyong pengiring pinanganten sabenika sembun tumuju wonten ing sasana palareman laksitane ngadicara widisuda punapa pidhakate sarimbit panjenenganipun Bagus Andri Zulfian Effendi putra kinasih at panjenenganipun Bapak Sopian Ibu Waningsih ingkang sampun dawuh tinasala desa tataning agami kalian pun kusumaning ayu Nur Ainin putri kinasih Bapak Ali Yakub telah Ibu Musanik kang badhe kalesanan kawula minangka pambiwara panata adicara ing karsa panjenengan nyuniti pangestu anggenipun kawula badhe mabar karya maosaken rantaman ing lampah ingkang sampun karakit dening para kulangsa kanthi laksitaning adicara pambuka. Bismillahirrahmanirrahim. Winantu sagunging karahayon mugi kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya
Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumateng para sesepuh, para bini sepuh, aji sepuh. Ingkang satuhu kinabekten ugi tansah kawula pundi-pundi dawuh-dawuhipun. Dumateng para pangemban pangembating praja miwah pangarsa pangarsaning negari. Bapak Ibu miwah para lenggah ingkang dahat kinurmatan. Ingkang winengga ing panghormatan awit dahat mastuti timbal ingkang hamaku gati. Panjenenganipun Bapak Sopyan telah Ibu Waningsih. Sak perlu kadawan nami warkanakenipun anam pinugraha gong kepareng hangentas putra kinasih kang pinaringan asma Bagus Andri Sulfian Effendi ingkang sampun daup kinangsulan resa tataning agami kaliyan pun kusumaning ayu Nur Ainin putri kinasih Bapak Ali Yakub kala Ibu Musanik ing sasipun kawula minangka pampiwara Panoto adicara dengan sopan jenengan yuniti pangestu kangge dipun kawula badhe ambab barkarya. Maosaken rantaman lampahing sampun karakit dinding para kuluwangsa. Para rawuh, kakung semawana putri kang dahat satu lohor ing budi. Rantaman adicara wonten sasana bantan menika kapurwakan dening adicara pambuka. Adicara angka kali laksananing upacara adat Widi-Widana. Panggihipun ponang pinanganten sarimbit kanthi tata cara adat Jawi. Tungkap paripurna upacara panggih katindhaken adicara long tinampen atur masra tinampi ponang pinanganten kakung kajagan umbul donga panutup. Minangka pamungkasing adicara iki punika kambul bujana Andrawina dahar sasaran kaliyan pun para keluarga. Mekaten para rawuh, rantampaning lampah ingkang sampun karakit dening para kuluwangsa. Mugi purwa madya dumugi wasana laksanaken adicara tansah pinaring kanugrahan kamulyan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci. Kala sun dumateng para sedaya kanthi syukurna bagalih. Sumangga andharaken laksananing adicara ingkang sampun rinantam. Nuwun kawula nuwun. Oman malumpat sampun prapteng witing naga sari. Mulat mangandhap katingal. Wanudya yukurake gelun lungkarwa lan kesmo gaika kaeksi matekaji manguntri Lah, bodhe kok usahrat Nenaroban. Ya jejolok Rama Handaya mati. Ajila kencana. Pranyata tuhu kethek putih ngulu banyu mas. Jejolok kapiwara. Tuhu maha resi kang paripurna ing reh wirai. Yekti saged ajaki lisanipun tuhu sinadra utama ki agul-aguling pawitra mangyawan. Sagrat Nenaroban kanthi kakah prakoso kebak ing kaseken
Pacar saking pertemuan Kendali Sodo mandhap wonten ing laladan Dusun Manugal, Desa Sekar Kadung, Kecamatan Kungking, Kabupaten Mojokerto. Kaya jejiban luhur anampi dawuh saking panjenenganipun Kang Hamaku Gati Bapa Sofyan teng Ibu Waningsih. Andharaken lampahipun sehat mojo temanten Sarimpit. Wonten ing lastaning upacara mangke pinanganten. Was. Binarung swaraning pradonga munyo hangrangih ambabar ketawang Sekar Tejo Slindro Manyura ana kandha aruma ngambar angebai jroning sasana pahargyan Tulya Tejo hangeng wong mawa praba tuhu punika tejane Serat Mojo temanten putri binayang karimijel saking sasana mayang arum manjing wonten ing sasana rinengga sampating busana angemba busananing Prameswarinata tinon abyor mobyor pating glebyar pating celorot katempu ing pandam kurung ingkang angrenggani sasana adi pangsa gandane hangepi jroning sasana pawiwahan enda edining busana hamimbu kandes luwes solah bawani lamun to cinandra ical sipating janma sawantang panjaya Bathari swarga loka ingkang tumorang sinegat ing cinarita sang suba manggala pamuju ing lampah Raden Anoman angasta kayu klebu kang winastan Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Kinarya Sarana Jauping pinanganten Sarimpit katuraken wonten ing karsanipun Rama Dalaipa temanten ing salajengipun kaparingaken dumateng para manggala yuga bagus sak kembaryan kita mas sak kembaryan wonten ngarsanipun ponang pinanganten putri nyuniti pangestu kang badhe malumpat saking sasana wiwaha tuwaja wonten ing sasana Palareman maraksana ngarsanipun pinanganten kakung dalas sedaya para pangobbyong pengiring kabedhol saking sasana Palareman tumuju wonten ing sasana Pahargyan ugi nindakaken laksaning panggihipun pinanganten
Andika kaprakoso sang rupa magala Raden Aroman. Palompat saking sasana pahargyan. Tumuju sasana Palereman. Pinanganten kakung. Was. Kini kabagus iki. Tak gendong sliramu sakloron. Wah. Was. Yuk. Oh. Yes. Was. Ini kita bagus. Hey. Zahaha. Ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wus dumugi wahyanding mangsa kala tumawing kodrat. Saking panguwasaning Gusti kang murbeng dumadi. Nalika samono kancik alaming madya hamastuti ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi sarta hang ngleluri laksita harja lan dene budaya luhur marsudi mandrawane budya tolos. Warwakaning upacara panggih wis kandhiraken upacara Sri Kembar Mayang. Ugi kandhiraken upacara sawatan gantal. Saksana pumlawi astane temanten kakung ambalang gantal mring temanten putri kang winastan gondang tutur datan saronto pinanganten putri ambalang gantal mring temanten kakung kang winastan gondang kasih wujud werdinipun gantal saking sedah liliting tinang sulan kelawi wedang sarta suruh ingkang matemu rosih suruh yen dinulu siji lumah lawan kurepe nanging giligit padha rasane manunggal rasa cipta miwah karsane temu ing raos tinangsulan ing raos tresna ingkang suci bakal pinesti dadya jatuh kramane pinesti dadi jodhone mandhap saking pasakan ingkang saribit ya marepe adika jinaketing bokor kencana minangka wadhahing sekar setapan sakala konang adika tinapaking padha pecah sanalika
pramila daya Sirat Mojo temanten putri laju hajeng sarwi sumpah pring kakung purna denira sumembah ya hamiji samparan ingkang raka pralampita hagi cali-saliring Sukerta tulus mulya manggih raharja katon kambang kumambangi sekar triwarna kanganing jroning bokor kencana mawar mladi miwah kandhil yakti punika kinarya pralambita lamun winaware tembung manis lumantar kedaling lati dados pambukane karya tama kang agung kumandhil kantiling pandhawe netra tumamung tungtunging nala Wastuka paripurna laksitaning upacara wiji dadi upacara kanjiraken jumenengan Sirat Mojo temanten putri jajar sumanding aning liuhuring pasangan linambaran roning pisang raja pasemone nyata lamun dao pira kang agung kinudang-kudang bangkit mandireng pribadi winimbuh ing kawibawan lir jejering Narendra Tama swaraning pradangga munyo hangranging kadya asung pepuji pangastuti pring kemanten Sarimbit Merikang kaesti dadi kang sinedya kawistara Sirat Mojo temanten Sarimbit kus pinaringan daya weningkang mijil saking Kedhi Pratala kawadhan dening gelas bedhing katuraken dening panjenenganipun Bapak Sofia adalah Ibu Waningsih kawistara Sirat Mojo temanten Sarimbit kus pinaringan daya weningkang mijil saking Kedhi Pratala kawadhan dening gelas bedhing minangka pralambita mrisa barang pakarati kang arasa linampahan pangestunipun panjenengan bau telah ing Kuratawala Wastuka paripurna laksaning upacara panggih pinanganten Sarimbit wonten ing karipayawan upacara kanjiraken boyong pinanganten tumuju wonten ing sasana kamulyan nggih sasana pelaminan kanthi laksitaning upacara sindur binayang Sirat Mojo temanten Sarimbit kasingkepan sindur nggih kain ingkang awarna abrit lan pethak ingkang abrit simbol pakartining biyong ugi pethak simbol pakartining bapa parandene bapa wonten ngarsanipun temanten Sarimbit ing ngarsa Sung Tulodo temanten Sarimbit wonten sak tengahipun sampun tembung wonten sasana kamulyan ke sasana pelaminan sindur linolos tungkap laksitaning upacara katindakan inggih punika upacara kerobongan pinanganten kawitan dinding upacara bobot timbang utawi timbang pangkon kepareng Bapak Sofyan pinarak kanthi prasaja amangku putra temanten putri ing sasengipun ibu keparingin pirasa dumateng bapa Pak Ndi Pak Ne lho Pak
ana apa ta bune panjenengan ki dak atur rimbang putramu sak kloron ki ngabot sing endi lajeng dipun jawab dening bapak saka pangarsaku padha timbang bobote bune alhamdulillah Pak ora bancing timbang siladan ora beda-bedane putrane dhewe karo putra mantu iki kabeh putrane dhewe ya iya Pak iya mugi dados keluarga ingkang barokah ana amin ya rabbal alamin paripurna upacara bobot timbang katene upacara tandur kepada Bapak Sofyan Sumbereng sawetawi wonten karsanipun pinanganten salimbing pamidanganipun pinanganten salimbing pinalenggah wonten ing dambar kencana dambar kamulyan dadya Sang Siraja Sari kanthi tetungga wonten karsanipun Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum ma fi khair amin ya rabbal alamin mugi tansah ayem tentrem yo ngger sliramu sakloron bangun bebrayan matur sembadon Rama ibu pangestripun panjenengan awis kang badhe ngesokaken tilam ingkang isi dana kaya ing sajipun katampi dening kemanten putri kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak deli kawak wong liya dadi sanak tansah sumanak punapa ta wujud werdipun kacar kucur kemanten salimbing wujud werdipun kacar kucur inggih punika wonten arta receh pasemone saged gemi setiti wonten beras kuning pasemone nyuwun kawilujengan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci empon pasemone nyuwun kasarasan sindur pasemone konjuk wonten kasanipun Gusti Allah kang Maha Suci mugi-mugi manunggaling jaler lan estri enggal-enggal seketa pinaringan putra turun kang bisa tata jalma putra turun kang soleh solihah saka kersane Gusti Allah taala amin ya rabbal alamin loso kalpa pasemone gesang bebrayan tansah rukun kacang kedeling awak pasemone hangganjo olah tetaneng antuk kasembatan sempulur pindhane Palawija Silakojo temanten putri wis hadampi dana kaya saking panjenenganipun Kang Raka Garwa esajipun katitibaken dumateng ibu sumangga minangka tandha katresnan asih katresnan kang putra putri kinasih bangun bali Wisnu ame witelumpan wonten ing alam pebran agung tansah bekti marang Rama tula ibu mau telak ing Goratawali wis duka paripurna laksani upacara kacar kucur pinanganten sarimbing tanggap sasmita Sang Suba Manggala pamujing lampasang Raden Anoman hangaturi bagus sak kembali ke jamasak kembaran Manggala Yudha angasta pasugatan dedaran Udyajan Tirta Perwitasari katuraken wonten ngarsanipun Sang Sinaraja Ari Sajoga punapa wujud werdipun dedaran pinanganten sarimbing wujud werdipun dedaran penang pinanganten sarimbing inggih punika Sekul Ulam Sari ingkang hamengku raos gurih asin legi pahit getir dedaran
kang badhe dipun raosaken dening Serat Moco temanten Sarimbit wertinipun. Moga ponang pinanganten Sarimbit lelumban wonten ing alam beberan agung. Bunga susah abot enteng kang lampahi bangun bali wisma tansah dipun raosaken sesarengan. Monggo Kang Mas kalem aturi dedaharan sesarengan kalian kula nggih Kang Mas inggih jajak inggih. Bergantian Mas Andri pegang piring. Dibuka Mas Andri sing ngombo. Bisa. Bersama-sama dulang-dulangan. Tangan kiri megang piring dua-duanya. Iya, dibuka sing ngombo Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulang karwane kok iki. Punika unjukanipun Kakang. Inggih diajeng. Unjukan Tirta Perwitosari. Kapundhut saking sari-sari pitung sumber cacahe. Kang hamengku raos adem manyles tansah seger. Wertinipun mugia ponang pinanganten Sarimbit amiwiti lelumban wonten ing alam beberan agung kanthi suci muning ing penggalih. Tansah pinaringan ayem tentrem, bagya mulya, langgeng saklamiya. Amin ya robbal alamin. Wautelah ing grata wau wis duka paripurna lutu bagus sak kembal kita masa kembar mandhap sawetawis saking sasana kamulyan. Duka pelaksanaan upacara iki punika tilih pisan kipas samya uluk salam sesarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sugeng rawuh San. Monggo kula aturi pinarak. Inggih matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun San. Bergantian bersama ibu-ibu monggo Hanjawat Asto sesarengan. Hadap kamera Bun. Nggih. Monggo San pinarak inggih matur sembah nuwun. Sasampunipun Hanjawat Asto besan kali lumaksana saraya tuwucu wonten ing Dampar Binasri pinarak legah kasuwan wonten kasulipun romolan ibu. Yo tambahipun berkah pangestu amiwiti lelumban wonten ing alam beberan agung nggih amiwiti bangun bali wisma. Monggo San monggo inggih matur sembah nuwun. Kebareng Mbak Ainin yang lolos duwung utawi ageman pusakanipun Kang Raka Garwa. Iki Kang Mas dalem diajeng nyun pangapunten Kang Mas dalem badhe yang lolos ageman panjenengan sawetawis inggih punika pusaka panjenengan inggih diajeng punika paring pratandha hormat kula panjenengan badhe marak sowan wonten karsanipun romolan ibu yen tambahipun berkah pangestu amiwiti bangun bali wisma mekaten diajeng inggih. Laksitaning upacara sungkeman pinanganten kairing dening ketawang Ibu Pertiwi. Repepeh pindha sata metarangan kepareng hangus pepodo mekaten menggah kawijiling lisan Serat Moco temanten Sarimbit marak sowan wonten ngarsanipun romolan ibu yen tambahipun berkah pangestu anggenipun awiti bangun bali wisma. Duh Rama Ibu dalem putra sowan ngabiyang lara ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa panjenengan. Nyun tambahipun berkah pangestu anggenipun putra miwiti bangun bali wisma Rama Ibu.
Sembah pangabektimu tak tampa ya kira tampanana pangestu. Tak tungake rina kelawan wengi muga-muga kasempatan apa sing dadi sediamu ya nggih. Ngesaken dawuh matur sepadana ibu pangestripun panjenengan. Melingi rompolan ibu aja nganti lali. Iji. Dadi tepo tulodo sing becik marang sepadha-padha ya nggih. Adana tukar lan padu tansah atut runtut sakarone sing rukun sliramu bangun keluarga nggih. Tak tungakake akeh rezekine. Antuk rezeki kang barokah saka kersane Gusti Allah taala. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah nggih donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun pangestunipun panjenengan Rama. Matur sembah nuwun ngestakaken dawuh panjenengan kawula tanpa tono kere pangestuku iki. Wis kono kere kono. Yuno tambahipun berkah pangestu marang ngarsanipun Rama lan ibu karo garwamu. Ana ing Rama kono ya kere inggih. Wis sakedha panjenengan dipeluk disayang Mas Andri, Mbak Ainin. Nggih. Heeh. Mas Andri berdiri dulu. Monggo. Nggih, Mas Andri berdiri dulu membantu garwane. Iya dipegang tangannya. Paripurna siap pojo tempat cek saripit. Serangan temuju wonten ngarsanipun Rama lan ibu ponang pinanganten putu semoga kanthi lumaksana alon-alon kanthi pangati-ati. Gandeng renteng rerentengan kanthi ora genggang sarambut marak sada ngarsanipun Rama ibu tumungkul wonten ing pepadhanipun Rama dale ibu kanthi matur kanjeng ibu kanjeng Rama dalem putra sawan ngabiyantara ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa panjenengan yun tambahipun berkah pangestu akhiripun putra miwiti bangun bali wis sembah pangabektimu tak tampa ya ngger tampanana pangestuku. Tak dongake rina kelawan wengi muga-muga kasembadan apa sing dadi sediamu ngger. Dipeluk disayang Mas Andri Mbak Aini orang tuanya iki. Matur sembah nuwun pangestunipun panjenengan. Estaken dawuh panjenengan. Welingi rompal bojo nganti lali ya kere iki. Sing pinter-pinter mompong garwamu, sing pinter-pinter nata ekonomi keluargamu yo. Aja nganti lali marang wong tuwa sing bisa ndadekake sliramu wiwit cilik nganti dewasa. Aja nganti lali marang Gustimu ibadahmu, Ger, sing bisa paring keselamatan wiwit donya nganti swarga. Tak dongake enggal-enggal pinaringan kanugrahan. Enggal-enggal pinaringan kanugrahan kang agung saka kersane Gusti Allah kang Maha Suci. Enggal-enggal kibak kaparingan putra turun kang bisa tata jalma. Putra turun kang soleh solikah saka kersane Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun pangestunipun panjenengan. Wis kono karo kono. Aja nganti netes wohmu. Ana pangkone Rama lan ibu dina iki silaramu sakloron sing kuat nampa kanugrahan. Dadya sang Sinraja Sari sing bisa ngayomi para wargamu ya iki estaken dawuh panjenengan. Matur sembah. Wau telah ing kala wau. Wis duka paripurna sirat kaca tepanten saripit marak sawana ngarsanipun Rama lan ibu. Yen tambahipun berkah pangestu. Kepareng pinanganten saripit jumeneng sawetawis. Lumaksana serangan tumuju dampar kamulyan ih dampar kencana
minangka palenggan sawiji Sang Sinraja Sari sumangga. Tangannya jangan dilepas. Mas Andri nyidek mana Mas? Mepet garwani. Iya. Dicium keningi garwani 10 menit Mas. Bismillahirrahmanirrahim ditahan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum wa bi khair. Sik Mas, urung difoto. Fotone kobong Mas. Engko bengi maneh. Monggo Mbak Ainin dipun pundhut. Intaku Nima situasi atau teruntut tansah reruntungan sawang ini datan kenggang sak rambut lamun atoh caketing ayo nimas bareng handa tepi wajib nesarimbit Mas Bagus Andri Sulfian Effendi kalian karwa kinasih Kosomaning Ayu Nur Ainin kanthi lolos arah harjo miring sambi kolo. HP ku unekno Mas, aja dipateni sik. Unggah maneh. Sagung kepada Morawo Kakung Sono Putri ikan kandir matas laksana upacara bakih pinanganten kasebat dari panjenenganipun Panoto Pusana minangka papang pinanganten kang dipun paraken dening Bapak Purwati kawula dimaksana Bagus minangka pambiwara Panoto adicara ngarsa panjenengan katuraken matur sumadun sangat perantosan panjenengan sedaya ambilanipun kawula kesana wajib kirang benar dipegalih kula menawi lumrahan yang selanjutnya Jagung Pangaksapa pinanganten Sang Supamanggala pamojeng lampah sang Raden Anumanyu. Anoman masuk. Oke, 1. Matur sembah nuwun. Minangka Supamanggala pamujing lampah wonten ing sasana punika sampun duka paripurna. Anoman pamit saking sasana wiwaha tumuju pertapan Kendali Sojo. Was. Hey. Yo. Oh ya. Pamitipun Sang Anoman kalian pun sedaya para paraga. This is APL Semoga kadhereken sedaya para paraga kalian pun Raden Anoman tumuju wonten ing pertapan kalian sedaya kanthi kairing lekon kang sampun suwadya. Dika Project. Yo. Paco Jawa. Ayo.
Matur sembah nuwun kagem panjenengan Popo Perwati. Sampun hamarapa Sang Raden Anoman. Minangka Sang Supa Manggala. Matur sembah nuwun. Parikan punika sawetara ingkang paripurna. Inggih duka pelaksanaan dicara para rawuh iki menika long tinampen atur pasrah tinampi podang pinanganten. Iki minangka purwakaning atur kawula bismillahirrahmanirrahim winantu sagunging karahayon. Mugi kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya. Nuwun kawula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Hadratal muhtaramin para alim, para ulama, para kiai, punyai, ustad-ustadzah ingkang rinten kalawan telu sumanding wayuning ilahi ugi tansah kawula pundi-pundi dawuh-dawuhipun dumateng para sesepuh bini sepuh aji sepuh wonten ing Laladan Dusun Menunggal Desa Sekar Gadung Kecamatan Pongging Kabupaten Mojokerto ingkang satu kinabekten dumateng para pangemban pangbating praja miwah pangarsa pangarsaning negari ingkang kinurmatan kepala desa sarta para perangkatipun lan sedaya tamu undangan ugi para pangombyong pengiring pinanganten ingkang dahat kinurmatan. Boten kata lumpen ingkang hamangku gandhi panjenenganipun Bapak Sofyan Tali Buwaningsih ugi ben sarimbit ingkang mangayu bagya wonten ing sasana barikan punika langkung utami katur dhumateng panjenenganipun Sang Sinaraja Sari ponang pinanganten sarimbit Mas Bagus Andri Sulfian Effendi ingkang sampun dhaup tilangsulan resa tatari agami kalian pun kusumaning ayu Nur Ainin ingkang sangat-sangat berbahagia. Purwakane ngatur sumangga panjenengan sedaya kawula nderekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah kang Maha Suci kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Dening punapa wonten ing wanci punika kula lan panjenengan saged manunggal nyawiji wonten ing sasana punika kanthi pinaringan rahmat saha hidayahipun Gusti Allah. Bagas waras sehat kuat selamat saged nderekaken anyekseni lan paring doa restu dumateng pinanganten sarimbit. Mugi-mugi kanthi donga pangestu kula lan panjenengan sedaya ponang pinanganten sarimbit amiwiti bangun bali wisma tansah pinaringan pangayomanipun Gusti Allah kang Maha Suci dados keluarga ayem tentrem bagya mulya kathah rejeki keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Salawat sarta salam sumangga sasaran katur dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ingkang sampun paring suri toladan tuntunan ingkang saya dumateng kula lan panjenengan sedaya inggih arupi ajaran agami Islam. Bapak Ibu para rawuh kakung semono putri kadhe kumatan duka pelaksanaan saderengipun pelaksanaan adicara long tinampen kaleksanan sumangga adicara punika kabikak sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokah waosan suratul Fatihah sesarengan laksananing parikan ageng Bapak Sofyan Tali Buwaningsih wiwit purwa madya tumeki wasana tansah pinaringan lancar gangsar dinebra saking rubeda kalis ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun duka pelaksanaan dicari sajipun para rawuh inggih punika waosan kalam ilahi pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an ing sabagi badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Ustaz Sutris ingkang sampun siaga nindakaken wajib. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Sutris wekdal saha papan panggenan kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الله بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur semaduan katur dhateng panjenenganipun Bapak Ustaz Sutri juga sampun ngaturaken wawasan kalamilahi kula wau. Mugi-mugi kanthi barokah wawasan kalamilahi kula wau saged dados barokah kesainan keselamatan dojo akhirat dumateng kula lan panjenengan sedaya utaminipun ponang pinanganten sarimbit sumrambah sedaya para keluarga. Amin ya rabbal alamin. Nuwun injih sagung dumateng para rawuh kakung sumana putri ingkang dari kematan duka pelaksanaan cara iki punika atur pasrah pinanganten sapunika kawula suwun dumateng Bapak minangka sesule talang atur wakil saking keluarga agung Bapak Ali Yakub ugi Ibu Musanik ingkang sampun nampi amanah ngaturaken atur pasrah pinanganten wonten sasana parikan punika wekdal saha papan panggenan kawula sumbanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratil muhtaramin, para bapak, alim, ulama ingkang tansah kawula taati sedaya fatwa fawatipun. Dumateng para sesepuh, pinansepuh, aji sepuh dusun manunggal ingkang kawula taati. Dumateng sahibul hajah ingkang kawula hormati, ugi kemanten sekalian ingkang sangat berbahagia.
Pertama-tama monggo kita ngaturaken puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahirabbil alamin atas limpahan rahmat taufik hidayah serta inayah kula dalah panjenengan sami saged makempal wonten menaka majelis kanthi keadaan sehat wal afiah. Salawatuhu wa salamuhu Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Ingkang tasah kita sanjungaken dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun maringi pinten-pinten pita arupi ajaran syariat agama Islam. Para bapak, para ibu, para hadirin, temriki kula mewakili talang aturipun Bapak Ali Yakub iki Ibu Musani sepindah ngaturaken gunge panuwun atas pahormatan ugi nyuwun ngapunten mbok bilih anggenipun rawuh mboten mriki panggenan wonten ingkang kirang nuju prana dumateng manah hati sanubari dumateng sohibul kajah sekalian kula nyuwunaken agung pangapunten ingkang ageng-ageng. Ingkang ketiga nggih kula minangka talang aturipun Bapak Ali Yakub kinen masrahaken kemanten putri ingkang nami Nur Aini dumateng keluarga agung Bapak Sofyan sekalian niki rupinipun kemantene putri nggih ngeten niki rupinipun mila saking menika kula pasrahaken dhumateng keluarga agung Bapak Sofyan ampun ngantos didaku tiang lintu samang daku kados putra putrinipun piyambak lan panjenengan gula wentah keranten niki dereng nate rumah tangga ingkang dangu muga-muga kula nyuwun doa restu dumateng panjenengan sedaya ingkang rawuh muga-muga anggenipun membina keluarga ingkang bahagia ke depan sageta dipun iringi hidayahipun oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika kula mewakili Bapak Ali Yakub sekeluargi temriki kapure masrahaken anak kula Nur Ainin kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kemanten putri kula pasrahaken dumateng keluarga agung Bapak Sufyan sekeluargi. Ugi kula mewakili rombongan saking pihak penganten putri mbok bilih anggenipun rawuh wonten mriki panggenan wonten hal-hal ingkang kirang berkenan mengenai bawaan apapun ingkang kirang sae menika hanya tali asih persederekan antarane besan mugia Bapak Sofyan sekeluargi saged nampi kanthi lengganaing penggalih lan salajengipun hingga adicara menika paripurna kula sak rombongan nyuwun donga lan pangestu anggen kula jengkar saking dusun manunggal ngantos dumugi griyanipun piyambak-piyambak mugi-mugi angsal ginanjar slamet wilujeng wonten hal lan rintangan apapun lan kula sebagai wakil saking pihak kemanten putri sak rombongan nyuwun gunge pangapunten ingkang sak ageng-agengipun kangge kula mbok menawa anggen kula matur wonten kladuk paniduganipun dumateng panjenengan sami kula sebagai manusia biasa nyuwun gunge pangapunten ingkang sak ageng-agengipun
kul akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken agung panuwun dhateng tanpa pepindhan katur dhateng panjenenganipun Bapak Ustaz Ahmad Ansori sampun ngaturaken atur pasrah pinanganten putri minangka sesulih talang aturaken saking keluarga agung Bapak Ali Yaakob dalem Ibu Musadik. Matur sembah nuwun nggih saking dumateng para rawuh kakung Sumana Putri ingkang dari kematan tungkap Laksitari Kadicoro inggih punika atur trami pasrah pinanganten ing samenika badhe dipun salirani dening panjenenganipun Abah Haji Sumadi minangka sesulih wakil saking keluarga agung Bapak Sofyan dalem Ibu Waningsih. Katur dhateng panjenenganipun Abah Haji Sumadi wekdal saha pawan pangeran kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatin abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajmain amma ba'du. Hadratinal kiram, para alim, para ulama, para sesepuh kang kawula mulyakaken, dumateng para bapak ibu pengiring saking kemanten putri saking Kutorjo ingkang kawula hormati, Sokibul Hajat Bapak Sofyan Ibu Waningsih ingkang kawula hormati, kemanten kekalih Mas Andri Sulfian Effendi kalian Mbak Nur Ainin yang berbahagia. Pertama, monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah keranten kita sedaya tasik pinaringan rahmat dan nikmat, pinaringan kesehatan sehingga saged rawuh wonten dalemipun Bapak Sofyan atau tiang sepuh kemanten putra dalam keadaan sehat. Mugi-mugi kenikmatan yang diberikan oleh Gusti Allah kalebeto suatu amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nomor kali sholawat dan salam muga tetep katur dhateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi tuntunan bimbingan dhateng kita sedaya ke jalan yang lurus nggih punika agami Islam, agami ingkang kita lampahi sareng-sareng. Para bapak, ibu, pengiring kemanten putri ingkang kula hormati dan kemanten kekalih yang berbahagia, kula mewakili derek kula, derek Bapak Sofyan detik menika ngaturaken jazakumullah khairan katsira matur suwun atas rawuh dari keluarga kemanten putri, dan semoga amal panjenengan dengan niat silaturahim dipun tampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan sehingga yang silaturahim dan yang disilaturahimi nggih punika sekeluarga Bapak Sofyan pikantuk estu-estu pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Untuk yang kedua nggih punika mbok bilih wonten tempat panggenan yang disediakan oleh Bapak Sofyan kurang berkenan datang para bapak ibu nyuwun agunge pangapunten. Nggih dimong mawon santai nggih. Ngapunten sing kathah, ngaten nggih. Kemudian kala wau sederek kemanten estri nggih punika adik Nur Ainin kala wau dipun serahaken dhateng Bapak Sofyan selaku tiyang sepuh kemanten putra. Detik menika kula mewakili Bapak Sofyan kula tampi kalian mana ingkang bunga semoga dadosa yuga
ingkang barokah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu kang kula hormati sekedhik kangge sangu untuk menuju kehidupan yang penuh banyak manfaat, penuh banyak kenikmatan baik di dunia maupun akhirat. Satu hadis kula sampaikan datang panjenengan sedaya. Semoga keterangan menika bermanfaat kangge panjenengan sedaya khususnya bermanfaat kangge kemanten kekali ila yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu kang kula hormati, dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi as-sakiyun qaribun minallah wa qaribun mir rahmatillah wa ba'idun min adabihi. Niki dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe as-sakiyun utawi wong loman minallahi idek karo Gusti Allah. Wong loman niku napa nek cara nunggal Jawa ya. Jawa gampang ngekeki niki wong loman. Teng mriko lak ngoten nggih sami nggih Jawa nggih ya. Lah wong loman niku kadise Kanjeng Nabi dawuhe Kanjeng Nabi idek ambek Gusti Allah taala. Kemudian dipun terusaken wa qaribun mir rahmatillah. Wong loman niki gampang dikei kenikmatan karo Gusti Allah. Baik kenikmatan niku berurusan dengan dunia maupun kenikmatan berurusan akhirat. Niku wa qaribun mir rahmatillah. Dadose kita sedaya ayo belajar sing loman. Kemanten kekali belajar sing loman nggih. Apa luwe-luwe sing jaler. Mas Effendi, celukane Effendi tak Andri? Andri nggih. Belajar sing loman karo-karone nggih. Sing SD nggih belajar sing loman. Lah wong sing loman idek karo kek-kekane Gusti Allah yang berupa kenikmatan. Baik kenikmatan dunia maupun kenikmatan akhirat idek dikekno karo wong sing loman. Muga-muga kemanten kekali dikeki Gusti Allah dados wong sing loman. Allahumma amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya nggih dipun dadosaken tiyang sing loman. Loman niku satu disenengi karo Gusti Allah. Yang kedua disenengi karo malaikat. Yang ketiga disenengi karo menungso. Niku wong loman. Gathuk kali akal. Akal nggih sami gathuk. Wong sing loman disenengi karo menungso. Sapa ae wong sing loman niki kemanten kekali loman ambek bapakne seneng. Kemanten loro loman ambek maratuwa seneng. Kemanten kekali loman ambek dulure seneng. Sing lanang loman ambek sing wedok ya seneng loman. Sing wedok loman nanggone sing lanang nggih seneng. Kadang sing wedok kadang lho ana ya gak loman, dhuwit dikakno kabeh dong-dongane tuku rujak njaluk, leren njaluk proposal. Niku ngoten. Wangele gak duduk-duduk. Muga-muga kemanten kekali niki lanang wedok didadekno wong sing loman. Allahumma amin. Kemudian terus hadis wabaidun min adabihi. Wong sing loman niku ado ambek blai. Wong sing loman niku ado ambek musibah. Lah musibah niki enten kalih. Musibah dunya kali musibah akhirat. Gathuk kali dawuh Kanjeng Nabi yang lain. As-shadaqatu lidaf'il bala. Sedekah niku iso nulak balak. Baik balak dunya maupun balak akhirat. Nah niku ngoten. Lah balak akhirat niki neraka, ado ambek neraka karena sedekah. Kadang kita itu ningali wong sedekah niku aku tak sedekah rek ngekeki 2000. Wong supir-supir ngoten niku. Pemikirane aku liwat sampak mule cek slamet. Mboten. Selamatnya ada dua. Budal mule selamat karena sedekah, walaupun sedekah itu uang 20.000
juga akan menyelamatkan di akhirat, balak di akhirat. Muga-muga kemanten kekalih dikei Gusti Allah kemanten sing loman. Allahumma amin. Para bapak ibu ingkang kula hormati, mekaten lain ingkang kula sampaikan, kula wansuli malih selaku mewakili Sahibul Hajat mbok pilih wonten tempat panggenan yang kurang berkenan nyuwun agunge pangapunten. Para bapak ibu mangke sak badanipun doa panjenengan dipun suwun ramah tamah lah nika sampun disiapaken oleh panitia oleh Sahibul Hajat niku wonten nasi goreng wonten bakso Solo nggih enten niku oh bakso nunggal nggih produksine saking Solo nggih wonten malih kupang, wonten malih rawon, ya, sekawan warna. Monggo mangke ramatama olah swalayan. Panjenengan dipun suwun mundhut piyambak. Mekaten kangge kula cekap, monggo kita akhiri kanthi waosan doa semoga hajatipun Sahibul Hajat hajate kemanten kekalih dipun gampangaken kali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Liridha illahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah. Khususon kemanten kekalih Andri Sulfian Effendi wa zaujatia Nur Ainin. Liridha illahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tabdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha syal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma hadainil arusaini kama allafta baina Adam wa Hawa wa ma allafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal kubra waj'al bainahuma mawaddatan wa rahmah warzuq lahumma waladan shalihan yad'u lahumma wa dzurriyyatan thayyibah wa husnul khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya sandan sangki masnadi warahmatu alim alam tolin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agung ing panuwun dhateng tanpa pepindhan katur dhateng panjenenganipun Abah Haji Sumadi. Ingkang sampun katuraken atur trami pasrah pinanganten wonten ing sasana barkan punika ugi umbul donga panutup. Nggih sagung dumateng para rawuh kakung saha putri tukap Laksmi Adicara minangka pamungkas ing Ibu Kembul Bojono Andrawina dahar sesarengan kalian pun para keluarga kasemaken ingkang hamba gadi Bapak Sofyan Tala Ibu Waningsih ngaturi kadang pesan sari midugi sedaya para tamu undangan para pangombyong pengiring pinanganten tumuju wonten ing sasana dedherén. Mangke apabila sampun rampung agenipun angkrabi pasukatan dedherén kalau sumanggaken foto keluarga kawula di masana bagus minangka pambiwara panata adicara ugi sedaya para kadang-kadang kula ingkang sampun hajeng kuyung Laksmi Adicara punika ngaturaken matur sembah sangat beratus panjenengan sedaya. Apabila genipun kawula nglesar wajib kirang merenani penggalih kula menungsul marakadang salajeng jagung pangasama. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridwan naya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dik apa wis lali sliramu
semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku adik mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu mbiyen ucul dhewe langot terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine dek gelang anting ngali-ali sakduli kanggo tombo kangen iki rasa sakit di dorong foto taki rasa kangen wis bisa mari wis lali sliramu kek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu mbiyen ucul dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dalan rame-rame guyub rukun seneng atine gelang anting mobil Mercy sakduli kanggo tombo kangen iki rasa sakit piturung foto taki rasa kangen wis bisa mari ngaturaken sugeng dedaharan katur dumateng sedaya tamu undangan lan para pangombyong pengiring inggih monggo dipun sekecaken mangke mobil sampun rampung agenipun angkrabi pasugatan dedaharan kalau sumbangaken foto keluarga sesaring kalian ponang pinanganten sarimbit wonten ing sasana pelaminan monggo ibu-ibu perias yang ada di dalam monggo untuk foto bersama dengan kedua mempelai sesaring kalian Regina Sari ya Mbak Bin
Gerekes adutan gerekes kaya suwi antar kluduke balik kapas apu wariko nangis apa tahan dirasakno eman tuh si eman kari seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan dong jodoh sing bakal ngeliat kurang manis dan garekes ayo suwi ander kluduke apu riko nangis opo tang dirasakno monggo keluarga besar dari Pak Ali Yaakob dipersilakan untuk foto dulu. Monggo. Foto keluarga kami persilakan bersama dengan mempelai berdua. Pak D, Putri, balik boleh monggo foto dulu. Kari manis, kurang manis tambahi kula. Wis ya wis riko mikir sing kuno kari manis kurang manis tambahi kula wis ya wis sang dipikir apa kerasa kuning nyawer kari manis kari
sampai kula. Oh bening nyanyi, ayo nyanyi. Wes ya wes sing riko mikir sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi kula. Wes ya wes sang dipikir apa kerasa. Angka foto dulu keluarga besar dari mempelai putri, dipersilakan langsung naik ke pelaminan, monggo. Sasaran kalian GS Leo Studio Foto Davi. Keagungan yang terpancar darimu, muslimah, ketegasan jiwamu bak perisai nan indah. Kau hadirkan pesona penuh berbalut takwa, laksana surga di dunia. Keteguhan hatimu, oh wanita muslimah, ketangguhan dirimu yang terbingkai solehah, perhiasan dunia, tunduk pada yang kuasa, sejukmu menentramkan jiwa. Engkau wanita syurga, bidadari dunia, kehormatan kau jaga dengan penuh cinta. Engkau wanita syurga, bak permata berharga, berbinar indah dalam kesucian jiwa. Keteguhan hatimu, oh wanita muslimah, ketangguhan dirimu yang terbingkai solehah, perhiasan dunia, tunduk pada yang kuasa, sejukmu menentramkan jiwa. Engkau wanita syurga, bidadari dunia, kehormatan kau jaga dengan penuh cinta. Engkau wanita syurga, bak permata berharga, berbinar indah dalam kesucian jiwa. Engkau wanita syurga, bidadari dunia, kehormatan kau jaga dengan penuh cinta. Engkau wanita syurga, bak permata berharga, berbinar indah dalam kesucian jiwa.
ikatan cinta yang suci, penantian pun berakhir kala dua hati berikrar janji. Ku berikan hati ini, walau ku sadar ku bukanlah sempurna, hadirmu telah melengkapi. Bersama berdua bahagia. Ku bersyukur atas rasa cinta ini yang telah Dia berikan, yang kan menuntunku untuk ke syurganya. Ku percaya ku telah tercipta untukmu, berdua bersauh mesra dan sakinah bersamamu. Ku berikan hati ini, Ku berikan hati ini, walau ku sadar ku bukanlah sempurna. hadirmu telah melengkapi. Bersama berdua bahagia. Ku bersyukur cinta Ku bersyukur atas rasa cinta ini yang telah Dia berikan, yang kan menuntunku untuk ke syurganya. Ku percaya ku telah tercipta untukmu, berdua bersauh mesra dan sakinah bersamamu. Ku bersyukur atas rasa cinta ini yang telah Dia berikan, yang kan menuntunku untuk ke syurga. Ku percaya ku telah tercipta untukmu, berdua bersauh mesra dan sakinah bersamamu.